Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi mari kangen. Oh nggih nate. Jebul kan nate. Nggih Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah napa pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapake gagah. Barenge kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun.